Ayo, Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih, Katur menika panjenenganipun Bapak Eko tuwin Ibu sinten Mas? Bu Asih nggih. Bu Asih. Ora nggo catetane aku mau ndak. Masyaallah. Ora ono. Ayo, Catetan iki terus maca ya piye tenan. Aduh. Jan. Om, catetane iki ning ati karo ning pikiran. Oh, jan. Maksude. Ya. Aku lo ngerti. ayo. Ya, Lintang Ya, Asmara Cek. bersama Asta Brata. Nggih, Mbak Ingar duduk dulu. Hanje, Kok tak matur. golekne sandang pangan lho, Mas Nanang. Oh nggih, tenang Mas Akbar Kowe nggih. ngono iki masa ya cek mentolon njaluk aku. Ora, sampean malah tak pageri tak umi-umi ben akeh tanggapane kok. Amin. Tak pageri pokoke memolo aja sampe ganggu. Amin. Iki ora mentolong. Ya lah nggih. Sini. Oh alah iya. Aja disawang pira. Tangane lho, tangane wasna. Peteng lho. Dalak peteng Mas. ya. Nggih matur suwun Mas Akbar. Nggih. Aku tak gajuli tak nyimpingi sampean Mas Akbar. Weh, gayamu nyimpingi kok. Nggih, ngapunten lho Pak Degareng kula lek guyon nggih ngeten iki mbok pilih wonten klodak kladukipun anggen kawula guyon kalih panjenengan kawula nyuwun pangapunten. Iya nggih. Lah nggih ngapunten. Nggih. Daleme sampeyan ki jauh to Mas. Nggih celak mriki lampu merah watu dandang etuan mentok enten lampu merah melih belok kanan. Naik apa tadi ke sini? Sepeda motor. Sing nyetir Kula. Lho, kemelinti ta. Kemelinti ngono kuwi. Kosek to Pak Degareng, Lah, piye saderenge ngapunten. Nek kula sing nyetir mengke otomatis niku A1 mboten gawe-gawe mboten ditambahi mboten dikurangi. Jurusane langsung akhirat. Niku asli niku. Masal. Mas Nanang, Nggih, wis tau ngerokok Dunhill urung? kula to? Hmm. Nggih, kadang kala. Nah, wis tau berarti. Empun. Nah, nek wis ya ora usah. Walah, Terima ya. kasih Mas Nanang. Nggih, sembah nuwun. Mas Akbar. Iki apa iki? se alon-alon nang jero. Lho, iki permintaane ning ndi kok nggur 100 tok iki? Nggur nyampe ngono tok. Nggih, menika namung dana sosial. Renek tulisane. Lah renek tulisane kok ya. Lha nggih. Yo, Matur sembah nuwun. Sinten iki? Mbak Niken no. Mbak Niken. Ayo Nduk, Cahayu Niken. Oh, siap. Jumeneng. Wadah. Berdia. Ya. Ya, paring lelipur, Dik. Nggih. Merdeka wae tak bebaske. Isuk-isukan iki nyantai. Iya. Apa iki? Jalukane apa no? Permintaane apa? Jam balas juga boleh. Nggih. Nah, gitu. Ya. Kalih jenengan. Lho karo kowe no. Ya. Kalih jenengan monggo. Nek kalih jenengan. Nanang nyapa to kok malah gak milih aku ya. Nah, rasain lah. Ah. Lanang pendatang rezeki lho yang meneng-meneng. Mak brul-brul Pak Mau arep tak kei THR malah rasa. Lah, syukur Beh, kamu aku pengen- lebih memilih Mbak Enggar ya kamu. Aku pengen karo Mbak dengan Jambu Alas. Nggih monggo. Nggih, Siap, Asabar, kondusif. mohon izin. Wah, ngono bebas mawon. Yo, nggih. Bebas wisan. Nggih. Monggo, Antun tak dentun tak yuk. Pak Sutresna. Malih, Nggih. tanduk malih. Lah piye to? Nggih. Tanduk to. Nggih pun. Ya. Aman Mas Akbar. Tenang Nggih. mawon. Wah, tenang kowe. Yes. Ya Weh. terakhir ora apa-apa ya terakhir. Sewengi digawe meriah Mas Akbar. Nggih. Oke. Ya. Nggih. Terus. Monggo. Ya. Oke apa gak? Ya. Nggih. Ya. Ya. Apa ki? Ya. Angkat randane. Orang nyata sampean sabar ngenteni Mengejakan tresnamu lurus lan suci Ing pasuwun sing gedhe pangapunane Andung Krishna Sebujuan selawase
kula tak nutukne lakon. Nggih. Monggo Mas Bagong. Nggih, keripik gedang keripik telo ya Mas Gareng. Sami-sami. Gedang waton rata. Ayo pelak. Yo. Nutuke lakon Semar Bangun kaya ngapa babaring lakon.